nyung suarane wadya kang lampah kumpul saduru-duru hatana karo Kani romak berenang Tuwaja miwang gending ung swatana kanina para wadya bala manggota yai Kalantaka iki ana jalaran kanggo ngetokke lelabuhan tumrap marang Guru Begawan Durna. Lamun to aku karo Si Adi bisa mateni peranakan Pandhawa Gatotkaca sak sedulure, kuwi dadi srana bakal rinuwat nirmalane awake dhewe ya. Yen pancen ora ya wujude kaya apa sing jeneng Gatotkaca. Kaslak ora seretak kokop getih mangkat dene. Kuto tandha tata ngerti wisaya Lampai sang Kalantaka Kalanjaya ingkang tinuju dhateng wonten asane senam kejawi Tegal Kuru Randu Gumbala sisih kileng Denira sang Gatotkaca sakadang gladen perang dhateng kinocap lampai sang Kalantaka miwah Kalanjaya mangkono jerengane para putra ngenya gladen perang. Yo. Kowe karo aku latihan perang, Kang. Yo. Kanggo ngundhake kaprigelan. Yo. Tak jaluk latihan sing tenanan aja ingi-ingi. Latihan kuwi apike nek dienggo tenanan. Oh ngono. Heeh. Ora kok latihane apik bareng tenan malah ora bejaji. Latihan elek ora apa-apa iso dibulan baleni. Nek wis magut ning paperangan pisan dadi. Iya. Aja ingi-ingi, aja imbas-imbis. Iya. Kabeh yen wektune latihan aja nganti ana sing telat. Yo. Jame wis tak pepetke jane. Nek bolak-balik Kakang Antarjaya ngono kuwi. Jilei. Ayo kowe karo aku gladen perang. Ayo. Ujupe ngundhake kaprigelan. Sewaktu-waktu ada musuh, kita jangan sampai mundur. Negara Ngamarta kuwi negara loro ayu. Sithik sing ngungkurke akeh sing ngarepake. Kowe aja nganggep aku adimu, anggepen aku mungsuhmu. Ora sak-sake to. Diabani